Ya wis yo medun kabeh. Ayo Sa, ayo Ting, ayo Ik. Iya. Ayo Ganes, ya medun kabeh. Perahu layar main gayeng. Ya. Nah, ono kuwi adil jenenge. Piye? Ayo turun. Ah ngono kuwi apik, ngono kuwi apik. Engko gerakane nek sing ngisor ngiwa, sing dhuwur nengen. Nah, dadi kaya paduan suara kae lho. Yo kanca ning gite gembira. Ayo ra. Ya. Ya. Lah ibu dhuwur napa, Pak? Sapa? Ibu. Ora iki nggo nek kemblegan mbok menawa kemblegan. Dikorbanke wae ora apa-apa. Ancik. Setan. Aja nguyuh lho, Ting. Neng dhuwur motor. Ola sinden kuwi nek gelem ngene iki kanggo bintang tamu e ngorek kok no iya.